Ada Nok. Ada. Ada. Itu di paling belakang Nok. Siapa? Yang pakai kaos ungu. Oh yang ungu-ungu. Oh. Boleh. Atiku rasane loro. Nyawang kowe. Rawiro waliyo. Nangis gede aku. Remuk aja rasaku. Kowe tega ninggal aku. Oh yeah. Opo iki wis dalane. Nyawang kowe kelangan tresnane. Kudu kuat hatiku, kudu kuat batinku. Senajan nyiksa tresnaku. Mas opo kowe lali karo sumpah janjimu. Yen bakal ngenteni urip tekan matiku. Pancene kowe tega ada kali rabi karo wong liya. Lejani tresnaku nelongso. Yang punya lagu mangga Krisdan. Nyawang kowe rabi karo wong liya. Nangis gede aku, remuk aja rasaku. Kowe tega ninggal aku. Oh yeah. Opo iki wis dalane. Kudu bisa kelangan tresna. Bapak Uka. Ayo Bapak Uka. Kudu kuat batinku, kudu kuat hatiku. Senajan nyiksa tresnaku. Mas opo kowe lali karo sumpah janjimu. Yen bakal ngancani urip tekan matiku. Pancene kowe tega lali beri karo wong Apa liya. Uka? Lejani Mantan majikan. tresnaku nelongso. Bapak Ukai? Bukan. Bukan Bapak Ukai. Bapak Oman Bos Branding. Lagunya apa Bapak sayang? Oh boleh. Atur nuhun. Wur. Apa Uka? Ganti lagunya. Oh yang ini dulu. Dia tengah memberi, boleh suka teki. Tersadung tak pancari malah ditinggal.
Ruwet letahnya nyanyi teh. Hah? Hah, ku nanti di pintu surga. Masya Ibu Allah. waka turun nih. Ku nanti di pintu kamar kayak Hede. Iya, iya, boleh. Hede. Ayah baik.